wong kok iso ngapura dalam kondisi dia mampu membalas. Itu tingkat yang paling dhuwur itu. Kowe mampu membalas itu mampu, tapi kamu tidak membalas, tapi justru memaafkan. Itu sifat yang luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa ma akala khubzan mankhulan mundu bi ba'athahullah ila an kubid. Wa ma akala lan ora tau dahar sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khubzan ing roti mankhulan sing apa jenenge sing dienggo roti kok jenenge terigu. Terigu apa ya? Sing dienggo roti lho apa? Terigu sing glepung. Ya, ora tahu dah roti sing glepunge dialuskan, diayak mankhulan niku diayak. Wong nek sing apa sugih-sugih, wong sing elit-elit itu makan ndak mau makan roti sing kasar-kasar itu. Ada nih, makanan rotine wong Arab iku ana sing kasar. Iku ora usah diayak, pokoke anggere ana gizine ana vitamine ngono ae sing diarah mok iku tok. Tapi nek wong sugih wong anu kan ora mok trimo gizi mbek anu niku kudu sing lembu, sing ning cangkem enak gitu. Kanjeng Nabi itu selawase ora tahu dahar roti sing glepunge iku glepung dihaluskan, diayak barang gak tahu. Mankhul diayak. Mulai kapan munzu ba'athahullah, sejak ngutus ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Allah Gusti Allah. Berarti sadurunge ya nate Kanjeng Nabi ngrasakno. Luwih berat wis tau ngrasakno enak terus ora enak iku. Nek kaya kowe ora tau enak ya padha wae enak. Ora ngerti bedane. Tapi nek wis tau ngrasakno enak terus gak enak, itu krasa piye. Kowe biasa mangane nganggo sate, kari-kari sambel terong terus ae. Masa wangsule nek sambel bendinane mangan sambel terong, nyate noek mate ra karuan. Tapi nek biasa sate terus terong anjrot ngono. Lah Kanjeng Nabi ki tahu dah sadurunge diutus dadi diutus kan laki yuswa 40. Ya sebelum itu Kanjeng Nabi ya dahare. Mana jadi garwane Sayyidatina Khadijah. Sayyidatina Khadijah itu juragan sugih banget. Sejak Kanjeng Nabi diutus Gusti Allah ila angkubit sampai yen to dipundhut sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi mulai diutus Gusti Allah nganti kapundhut Kanjeng Nabi belas ora tahu mangan roti sing alus naon. Wa kana yamurru bihi syahru wa syahran wa ma yuqadu fi baiti nar. Masyaallah. Padahal pemimpin agung. Saiki kan pemimpin agung mempunyai kedudukan sendiri, duwe privasi sendiri, duwe privilege sendiri, linggih ae kudu ana panggonane dhewe, ngombene dhewe, mangane dhewe. Kanjeng Nabi iki wa kana yamuru bilan ana yamuru lewat bi kelawan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa asyhru saulan basahroni rang wulan. Kadang saulan, kadang rong wulan. Wa mayu qadulan ora diurupno
fi baiti ing dalem-daleme Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa narun geni. Nek saiki ra tau ana kompor disumet barang gak sebulan sampai 2 bulan. Biyen kowe gak menangi ana pawon sing nganggo kayu bareng ngono iku. Wah, genine ketok kok ndi. Iku gak tahu sak wulan sampai 2 wulan Kanjeng Nabi ning daleme gak ono. Lah terus dari apa? Berarti gak tahu masak. Gak tahu. Sebulan sampai 2 bulan. Lah terus dari apa? Innama huwa tamru. Pestine wa ya sing didahar iku atamru kurma wal ma'ulan banyu. Aswaden istilah wong Arab itu aswaden itu kurma karo banyu. Ana hadis musalsal bil aswadain itu Kanjeng Nabi nyuguhi tamu ya mok iku banyu karo kurma. Iku dari Kanjeng Nabi sebulan sampai 2 bulan. Jadi ora tau masak. Masa iki pawone kiai murup terus. Masak terus ae. Ya gak tahu. Dari kurma karo banyu putih. Waja'athu lan sowan ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Fatimatu Sayyidatina Fatimah Az-Zahra putri kinasih Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Fatimah suatu hari sowan Kanjeng Nabi bikis roti khubzin kelawan sepotong roti. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ma hadzal kisra ya Fatimatu?" Iku apa hadzal kisratu tawi iki? Potongan roti iki ya Fatimatu, ya Fatimah kok nggawa ngenekan barang ki apa? Qalat matur sapa Sayyidatina Fatimah, korson itu ya roti bulat itu. Jadi wong Arab itu roti ini bulat-bulat. Jadi glepung itu dia adoni terus digawe 2 lapis. Engko nek dipanggang itu menjadi bundaran itu. Engko nek dibuka jerone ana kosong iku dienggo isen-isen nek kowe duwe iwak kayak iwak, nek gak ana ndok ya ndok. Gak ana ya kayak godhong-godhongan apa to, iku dimakan. Makanannya gitu. Jadi ditumpuk ngene iki artine. Engko nek mateng nek mbok kenekno buka sit ana tempat untuk ngisi lawuh iku. Al-ujmu itu. Kadang-kadang nganggo apa jenenge keju. Kadang nganggo zibda. Kadang nganggo ndok barang lah. Iki Sayyidatina Fatimah ini sowan ramane karo ngasta iku bulatan roti itu disebut kirs. Orang Mesir mengatakan ish karena itu penguripane wong Mesir. Ish itu hidup, kehidupan. Wong boleh apa menaikkan harganya kopi, harganya teh, harganya segala, tapi ish itu tidak boleh. Dia lindungi undang-undang, harus harganya harus tidak boleh lebih dari setengah kurs. Setengah kurs itu nek wong ngemis paling sithik entuk sak kurs. Jadi wong ngemis entuk sak kurs iso tuku roti 2. Bagus separuh kurs ku sak is itu. Semene iki is itu segane setengah kurs. Nah, sak kurus berarti untuk loro.
Iso dienggo mangan esuk ambekan sore. Makanya disebut ish. Ya. Iki disebut kirs ambekan Syahidatina Fatimah. Niki anu roti khabbastuhu damel roti kula ing kirs. Niki kula sing damel kiambak maksudnya ngono. Palam tatib nafsi kok mboten kepenak kabeh nafsi awak kula hatta atika sehingga sowan kula ing panjenengan bihadzil kisrati kelawan meneka potongan roti. Kula ndamel niki wau, ndamel kiambak roti niki. Tapi kok rasane mboten kepenak nek mboten sowan jenengan ngaturi panjenengan mboten enak kabeh. Mosok kula mangan piyambak. Dados kula sowan mriki niki kali ngaturi menika. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ama eling-eling inahu setuhune kelakuan. Utawa inahu setuhune kirsiki iku awalu ta'amin kawitane panganan dakhala sing mlebu ya ta'am fama abiki ing tutuke rama ira mundu salasati ayamin. Iki apa nduk kok ngene barang iki kula damel roti mboten enak mboten ngaturi jenengan. Dadi kula sowan ya Allah iki pakanan pertama sawise 3 hari. Ya Allah, Kanjeng Nabi 3 dina gak dahar. Untungnya kok ana Sayyidatina Fatimah. Sowan nggawa roti. Nek gak ya iso tekan 4 dina bareng ya. Ya Allah. Itu Kanjeng Nabi. Pemimpin agung kita itu. Bandingno ambekan kowe. Mangan ae ngono. Inna awwal ta'amin dakhala fama abiki mundu salasati ayamin. Mulane terus dari Kanjeng Nabi ku mesti enak. Mergo apa? Mergo lauk yang paling enak itu adalah lapar. Kanjeng Nabi itu 2-3 hari biasa ndak ada. Nek kowe lesu pokoke mangan. Jame mangan ora jame mangan ya mangan. Apa meneh nek wayahe muludan mangan terus ae. Muludan iku memperingati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangan tok. Berkate gede-gedenan. Enggak ngerti nek Kanjeng Nabi 3 dina gak dahar. Sing meringati umpah-umpahan. Waqad kubida sallallahu alaihi wasallam wadir'u marhunatun inda rajulin yahudiyyin ala 30 sa'an min sya'ir. Waqad kubida lan teman-teman kapundhut sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wadir'uhu ale utawi klambi wesine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada baju yang melindungi dada kan ini yang diuntuk perang. Zaman biyen ngono. Klambi besi. Sak setel karo anu biasane ambekan helm kupluk ini, besi semua ini. Sampai sini kene koyo rantai-rantai itu pakaian besi. Saiki ya enek tapi sudah modern ya, anti peluru, bahannya apa ora kaya mbiyen mesti kan loro kabeh. Iki sing digadekno Kanjeng Nabi, marhunatun digadekake inda rajulin yahudiyin ana ing wong Yahudi, wong lanang Yahudi ya. Jadi ora apa-apa, muamalah pergaulan biasa anu mbekan wong non muslim itu enggak apa-apa. Kanjeng Nabi ku kapundhut kan berarti wis apa jenenge al yauma akmaltu lakum dinakum. Agama sudah komplit. Dan itu masih Kanjeng Nabi masih punya
baju yang di tempatnya orang Yahudi kan digadekno. Kanjeng Nabi itu nanti gadek-gadekno itu karena Kanjeng Nabi seperti wingi-wingi diterangno, Kanjeng Nabi tidak pernah nolak orang. Azizun alaihi ma'anittum, dawuh Gusti Allah ning ngene kok nyipati Kanjeng Nabi. Azizun alaihi ma'anittum. Kanjeng Nabi itu tidak bisa melihat penderitaannya umat itu tidak bisa. Berat sekali. Berat, azizun itu berat. Azizun alaihi berat terasa bagi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma'anittum, sesuatu yang memberatkan kalian umat itu. Jadi nek ana wong sowan Kanjeng Nabi terus wadul-wadul rompon pinten-pinten dinten boten saged mangan Kanjeng Nabi nyuwun kawelasan. Nek Kanjeng Nabi kagungan langsung. Tapi nek gak ono, pas gak ono Kanjeng Nabi ya utang. Aku sapa sing duwe, aku silih. Diutang-utang. Karena nggak tahan niat. Nah, itu sing salah satu kekhususan Kanjeng Nabi yang gak bisa kita tiru. Mbok tiru kowe ya akeh utangmu kowe. Ora tahun duwe ya ame nulung wong ya utang terus ae. Malah kowe ngemis dhewe ngono. Enggak, Kanjeng Nabi itu. Kapundhut isih duwe barang sing gadekno ning gone wong Yahudi. Untuk ngijoli ala salasina so'an 30 sok. Sak sok itu sing nganggo fitrah niku lho. Sekitar 2 kilonan begitu ya. Satu sok itu sekitar 2 kilo lebih sedikit. Nek salasina ya pengno dhewe ngono. 30 kali 2 600-an. Min syairin saking gandum. Akhadha kang ngalap mundhut Kanjeng Nabi ya ing salasina so'an rizqan li iyalihi, sebagai rezeki kanggo keluargane Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul itu memberikan orang atau nafkahi keluarga itu pentingno itu. Kalau beliau pribadi itu enggak penting. Beliau enggak dahar 3 hari ya enggak masalah. Tapi keluarganya ini Kanjeng Nabi ngantek nggadekno apa jenenge baju kere, istilahnya baju kere, baju perang itu ke Yahudi karena memberikan makan kepada keluarganya, rizqon li iyalihi. Masyaallah. Jadi gak iso nebus ngantek kapundhut. Gak iso nebus. Ya jadi wae wong Yahudi. Masya Allah. Yaqulu Jabirun, ngendika sapa sahabat Jabir radhiyallahu anhu, maka sakendel sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabulan sahabat-sahabat Kanjeng Rasul wa hum hale utawi Kanjeng Nabi lan sahabat-sahabate iku yahfirunal khandaq, ngeduk padha ngeduk kabeh. Ngeduk itu menggali, bahasa Indonesiane menggali al-khandaq ing parit salasan 3 dina lam yazuku, ora padha ngrasakno ngicipi sapa Kanjeng Nabi lan ashabuhu ta'aman ing makanan apapun. Bayangno ku ngeduk parit 3 dina ora dahar. Kowe semaput langsung ngono ae. Jadi ketika ada berita kufar Mekah mau nyerbu Madinah itu, ada usulan dari Salman Al-Farisi, orang yang berasal dari Parsi ini,
Nyritakno ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning ngene Iran ngono pasti ngen kula mbiyen nek perang nglawan tiyang sing ajeng nyerbu niku ngangge dikedhuk parit sampai musuh tidak bisa jarane ra iso melompati parit itu jangan kersa nggih monggo Kanjeng Nabi ya gawe parit gawe kondak perangnya disebut perang Khandaq. Perang Khandaq itu adalah yang juga disebut perang Ahzab. Disebut perang Ahzab karena orang Quraisy Mekah ngumpulno orang-orang lain yang tidak suka Kanjeng Nabi. Desa-desa ndi-ndi. Jadi orang mau ke Mekah tok. Ana kotoke ana kok ndi-ndi lah. Bani Saqib, Hawazin. Bahkan ana riwayat juga wong Yahudi Medina. Yahudi Medina melok-melok. Jadi balane itu. Hizbun itu kan balanan apa partai. Banyak. Karena informasi itu terus Salman Al Farisi ngusulno bikin parit. Nah, itu terus siang malam Kanjeng Nabi wek sahabatnya. Kanjeng Nabi turun tangan ya mau macul-macul ngono ora kok malang kerik. Saiki kiai ini santrine dikerahno konrokan. Kiai ini malang kerik. Iku kurang jero ngono tok ae. Kanjeng Nabi gak turun sendiri. Ya, golek pimpinan kayak ngono ya ora ono kayak dongeng. 3 dina ngeduk. Lah nek ngeduk kaya ning kene sak bro-brone Rembang isih empuk. Wong ning kono iku watu tok sih. Masyaallah. 3 dina ora mangan. Lalu matur sapa ashabuhu, ya Rasulullah, inna kudyatan hahuna minal jabal. Niki wonten bahasane apa ya? Jadi kue macul-macul cukup wah patose kene liyane iku penak tok natap konoan iku apa jenenge iku iku dia itu dia itu iku apa saya aral nek bahasa Indonesia ini aral kue apa saya bahasa Jawa ini aral, kalau tidak ada aral melintang, tidak ada aral melintang. Sesuatu yang keras itu kayak batu. Ketika kita macul itu, macul kadang-kadang itu gak empuk terus. Duk, gak bisa dipacul lagi. Apa ngono iku? Kowe gak tahu macul soalnya ya. Ora tahu macul, ora tahu kowe ngalami ngono iku. Macul terus duk. Ngantek panjule guwang ya. Mergo natap sesuatu kan. Bisa batu, bisa tanah yang keras sekali. Apa iku jenenge? Mesti ana. Wong iku dialami wong-wong masa ora tahu no, Pak Malmi tidak sing tani-tani iku ora mesti ngalami ya. Kowe iku anake tani tapi gak tahu macul-macul. Apa? Ganjelan apa? Ning gone tanah ada sesuatu yang keras sehingga wah iki notok apa iki? Iki lho apa? Iki apa?
Kata kau sing tau macul-macul. Apa meneh same iku. Cuma karo kowe. Eh, Apa, Sob? Hah? Grugal jare. Grugalan itu kowe numpak sepeda motor grugal-grugal gak apa-apa. Bukan grugal. Grugal itu ada batu-batunya sedikit dan segala macam, tanahnya gak halus itu grugal. Nindak, kowe macul, kowe enak-enak ngono macul, duuk. Duh. Duuk lho kok apa iki ngomong ngene iki? Kodya iku. Mesti ana. Nunggu takok-takokno wong sing biasa macul ku nek kowe gak tau macul. Aku takokno ana jenenge iku. Nggak ngerti ya wis ya, manani kodya ngono ae. Huna minal jabal, saking wonten mriki saking gunung. Terus ana sing kaya watu gunung. Niki keras niki ketoke kok eloke gunung nih kok. Ada sesuatu yang keras. Ngono ae nek kowe gak ngerti. Fafi hadisi Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rusuha bil ma niramono sira kabeh ha ing kudiah mau bil ma iklan banyu jae sirami disirami supaya empuk ke sirami. Kalau dia terjadi dari tanah yang keras mbok kai banyu iku engko rada empuk. Tetep ra iso akhire sing nganakne iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti Kanjeng Nabi lebih rasa lebih kuat daripada sekabat-sekabatnya yang lain. Kabeh do gak kuat sampai Kanjeng Nabi hilang itu. Kodya itu. Wa fil hadis lan iku kesebut ana ing hadis iki qala Jabirun. Ngendika sapa sahabat Jabir radhiyallahu anhu fahanat minin iltifata mongko miring ngelirik hanat mini saking ingsun apa iltifatatun tolehan. Jadi saya mencuri-nyuri mentoleh Kanjeng Nabi dan noleh hanat mini altifatah. Iltifatah itu tolehan. Tolehan itu apa bahasa toleh itu apa bahasa Jawane? Gak roh nih sama. Apa Jim? Gak tau urun blas ngono kowe iku. Melengak, ya melengak kena. Bahasa Rembang ku melengak. Sak pelengakan itu. Aku rada sak pelengakan. Ngelirik ngono sak pelengakan. Fa idzan dumadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad sadda teman-teman naleni ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala batnihi ing atase padarane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hajaran ing watu. Dilirik ya Allah. Saleni watu. Jadi Kanjeng Nabi itu sampai kuat 3 hari itu karena gimbal watu. Prinsipnya resu itu kan perut kosong. Mulane sampai disebut perut keroncongan itu karena kosong. Muni. Kenapa? Karena tidak diisi, jadi kosong. Perut kosong itu namanya lapar. Nek gak mbok isi kan jero, isi kan jopo. Doa. Nek Kanjeng Nabi ora niku. Cara berpikirnya gitu. Jadi nek diisi kon jero wis ora keroncongan nek. Saiki jajal diisi kon jaba, ternyata ya gak keroncongan. Kowe nek kepengin jajal nek poso ngono iku kene golek botol loro taleni. Wantep ning wetenge padha karo sarapan ping pindho kowe. Karena apa? Ini kalau isi taleni kan jadi mepet gini. Tidak ada ruang kosong yang kemeruyuk, tidak ada. Jadi Masya Allah. Jadi tolong dino Kanjeng Nabi gak ada hari itu padaran ini kayak ini. Itu
Hadise Jabir itu panjang sekali. Terus beliau pulang kondo karo garwane, kowe duwe apa? Aku nyawang Kanjeng Nabi ora tahan aku. Masyaallah. Padarane sing kaya ngono aluse kei watu. Iku. Iku. Terus masak bisiki Kanjeng Nabi niki bojo kula niki gadah cempe cilik sebelah. Pun banter-banter sing tiang-tiang mangke. Jenengan kalih sinten niku sekapat Abu Bakar Umar napa sinten. Monggo ten griya kula dasik telingang dinten kok mboten kabonan napa-napa. Bisik-bisik Kanjeng Nabi tak gembor. Hei, Lur. Iki Jabir nganakno pesta iki, ayo nomor kabeh. Buar jane Jabir. Wah, diamuk bojoku tenan. Bojone belayu. Wah, kandhane. Mainake piye no. Rak pasukan itu terus mujizat Kanjeng Nabi itu makanan sekian cukup sekian banyaknya orang. Wa taqulu Sayyidah Aisyah lan ngendika sapa As-Sayyidatu Aisyah tu kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyas sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam walam yamla lan ora ngebaki apa walam yamla orang ngebaki Kanjeng Nabi batnahu ing padarane Kanjeng Nabi, padaran weteng maksudnya Kanjeng Nabi fi yaumin ing dalam sedina minta amaini saking dua makanan. Nek kowe iku ora mau dua makanan, tiga makanan. Sarapan pertama, sarapan kedua, makan siang, makan malam. Kanjeng Nabi gak kena to amen gak tahu. Karena idza syabi'a minat tamri ana sapa Kanjeng Nabi ku idza syabi'a ngantek wareg Kanjeng Nabi itu ya minat tamri saka kurma ora kok sambel terong sak tembor ngono kan. Walam yasba lan ora tahu Kanjeng Nabi ku kok wareg minasyair saking gandum ngono gak saking sego gak areke Kanjeng Nabi saka tamar. Wa idza syabi'a minasyair lam yasba minat tamr. Oh, ora kabeh ngono. Nek kowe kabeh ya sego ya iya, telo ya iya, tamer ya monggo. Mlebu kabeh. Kanjeng Nabi kegentenan. Dadi nek wis tamar ya tamar tok, nek syair ya syair tok ngono ya. Ya Allah, wis ra iso ditiru pokoke. Bakal wa yaqulu Utsbah bin Ghazawan. Mendika sapa Utsbah bin Ghazawan. Laqad ra'aituni yakti teman-teman ningali sapa ingsun ing awakku dhewe. Aku ngrasakno dhewe, ngalami dhewe iki. Wa ini utahi setuhune ingsun. Wa ini lan setuhune ingsun niku lasa bi usabatin. Orang ketujuhnya 7 orang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 saya ketujuh. Itu ketujuhnya 7 orang. Sabi usabatin, aku iki termasuk 7 orang ketujuh dari 7 orang sing ma'a Rasulillah sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nalika iku malana to amun. Iku ora ana lana kedue kita to amun utahe pakanan. Illa waraka samuri kejaba godhong samur. Nek nang kene samur iku ya iku lho kaya godhong apa jenenge godhong bis kucing ya. Nek kene terus berubah. Akeh rene lho bis kucing ya. Putri malu. Lah iya putri malu.
Ya sing anune godhonge cicik-cicik ngono. Aku ngarani ya iku bis kucing. Bis ngono terus ndekne terus ngerkok. Nek kowe kan semalu ngono ya. Iku kaya iku pokoke iku. Iku mesti nek bahasa Latine mbah bahasa Latine iku. Iku sing ana rine gitu. Masya Allah, 7 orang 7 sing melok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak punya makanan apa-apa, maka makannya adalah warakus samur itu. Godhong samur. Ya mesti ae kata takarahat asdakuna sehingga pecah-pecah apa asdakuna pinggire cangkem pinggire bibir ini pinggir kayak wong berengen ngono kae lho berengen ngono iku luka-luka di kiri kanan di pinggirnya mulut bibir itu asdak nah panganan godhong samur ya Allah wa taqulu sayyidatu Aisyah lan dawuh sapa as-sayyidatu Aisyah laqad mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakti teman-teman kapundhut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma syabi'a hale ora wareg sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam min khubzin wa zaitin saking roti lan zait fi yaumin wahidin ing dalam sedina siji marrata ini 2 kali. Jadi kayak dawuh mau konsisten dengan dawuh dan tidak ada makanan sehari terus 2 macam itu tidak ada. Kanjeng Nabi dahar cuma sehari ya sudah. Sekarang makan roti sama zait. Zait biasanya orang Arab itu kalau tidak samin ya minyak zaitun itu yang apa namanya dimakan sama roti. Ngono tok ae dicelupno. Roti itu dicelupno. Kalau tidak dengan zait ya dengan madu. Tidak pernah 2 kali. Wis pisan tok. Wis wareg ya wis. Wa yaqulu Anas bin Malik kan ngendika sapa sahabat Anas bin Malik radhiyallahu an sing tidak kurang dari 10 tahun ngadam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'alamu, ora ngerti sapa ingsun ing anna Rasulullah setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ro'a pirsa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam raghifan ing roti muraqqaqan sing dihaluskan hatta lahiqa billahi azza wa jalla sehingga metuki sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam billahi lan Gusti Allah azza jalla ngantek kapundhut sing tak ro iku Kanjeng Nabi ora tau pirsa roti halus itu roti muraqqaqan roti sing halus roti sing lembut roti ini roti kasar-kasar ngono kuwi ya. Wala ra'asatan samitan lan ora tau pirsa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam satan kambing samiton sing dimanggang. Cara kene kambing guling, samiton kambing guling. Disiseti anune lulange sik, tapi ora ngantek dipluwek-pluwek kaya kene gak isih tetep enek di bawah lulang itu kan isih ana kulite lagi. Iku terus dipanggang. Pakanane wong Arab sing pakanan istimewa ya. Biyen aku tahu nderekake Kisah BN Gus Dur di sugoi nuampan kuwedi sego ambek roti tengahe
wedhus ngelimbung. Iku samitan itu. Dipangan wong 6 iku masyaallah. Wedhus. Kanjeng Nabi gak tahu roh. Gak tahu pirsa ngono barang iku. Zaman tahun 79 malah melok rombongane Raja Husain Yordan orang terima wedhus panggang, sapi panggang. Jadi setiap orang yang makan itu nggo piring ambekan pisau. Wah, kok iso empuk mbah diapakno. Kanjeng Nabi pemene kok sapi. Sata samiton ora tau pirsa biaini kelawan netrane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hatta lahika sehingga metuki Kanjeng Nabi billahi azza wa jalla. Iki persaksiane Sayyidina Anas bin Malik hadam beliau. Waraghiful muraqqaq di atas dawe sahabat Anas iku al-mulayyan sing dihaluskan. Raghifan muraqqaqan iku maknane raghifan mulayyanan. Roti yang dihaluskan. Wasamit ning gone dawe sahabat Anas bin Malik syatan samitan gua ya samit iku allazi uzila sing dilangi apa sa'ruhu wulune lazi bil ma'is sukhni kelawan banyu panas wasuya bijildihi lan dibakar dipanggang bijildihi kelawan kulite. Kulit itu mau kulit jeruk. Jadi ada dua cara untuk menghilangkan anu itu. Biasanya sing ning Indonesia kene kelaku ya ndas sirah, ndas wedhus sampai sikile biasane nek gak digebyur banyu panas terus dikerok ya dibakar ya bakar terus dikerok sing ngireng ngono kae. Sing akeh ya di kai banyu panas terus dikerok karek kulit yang halus tanpa bulu itu terus dibakar. Wong Arab ora kok sikil mbek endase tok, seluruh kambingnya itu di ono-ono. Bundel kamalu afwihi sallallahu alaihi wasallam sempurnane afwihi di afu itu kadang-kadang dimaknani pemaafan. Afwan dari maaf itu juga dari situ. Tapi sak bener itu lebih luas daripada memaafkan. Afu itu suatu sikap. Ya, afu itu suatu sikap gampangan. Orang tahu memberat-beratkan sesuatu itu, apapun itu situ asalnya. Ini nek ngono ae kok gak mbok ngapura. Asalnya kan ngono. Gampangan banget orang yang punya sikap afun itu kesalahan itu enggak dianggap. Jadi itu asal usulnya afun dimaknani memaafkan itu. Karena gampang rasa kula niki boten enak kabeh ketemu jenengan niku kula saya gak ada kesalahan ora apa-apa gak apa ngono kok pikir itu ngono iku gak duwe kowe bahasa ngono tambah gak duwe apaan itu gitu. Lah itu sifatnya kan Gusti Allah Ta'ala
sifat Gusti Allah taala sing ditiru Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku nek ndonga pas poso kowe nek ndonga kan innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu. Itu ada dua. Afwan yang maknanya itu innaka afuwun karim itu sifatnya Kanjeng Nabi yang mudahan, gampangan. Dari ngapura ya gampang. Ampun. Ya. Terus nek fakpu njaluk di ngapura. Kanjeng Nabi juga seperti itu. Al-afu indal maqdarah mir'atun. Memaafkan nalikane mampu maqdarah. Kowe rawani terus kowe muni oh, saya maafkan kamu lah kowe rawani jadi itu maafkan ya mesti ae wong kowe rawani bedene ya kowe muni maafkan apa lah nek kowe iku iso mbok kiwa ngono ae wis gletak dekne tapi kowe memaafkan itu indal maqdara ya al-afu indal maqdira itu ngono kuwi. Iku mir'atun tatajalla fiha. Sesuatu cermin tatajalla sing ngeglo ya piha ing dalem. Tatajalla sing cetha ngeglo fiha ing dalem mir'ah apa ahsanu suwarin nafsi luwih bagus-baguse bentuk-bentuknya jiwa awak-awakan wasumu wil maksadilan luhure tujuan itu paling top. Jadi wong kok iso ngapura dalam kondisi dia mampu membalas itu tingkat yang paling dhuwur itu. Kowe mampu membalas itu mampu, tapi kamu tidak membalas, tapi justru memaafkan. Itu sifat yang luar biasa. Waqat adzaba lan teman-teman didik apa Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim an-Nabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dengan kata lain, Quran itu dawuh Gusti Allah. Sing didik Gusti Allah taala. Mulane Kanjeng Nabi istimewa karena yang didik Allah sendiri. Ya, melewat Al-Qur'an Kanjeng Nabi dididik bihadzal khuluqil karim kelawan iki pekerti sing mulya iki. Min qauli subhanahu saking dawuhe Gusti Allah subhanahu wa taala khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Salah satu ijazil Quran itu ini dawuh ini. Hanya sekian kata, satu baris, tapi maknanya iso berkitab-kitab itu. Khudhil afwa iki ae makna mbok jelasno tafsir pirang-pirang tentang khudhil afwa. Ngalapo sira al afwa ing gampang, ora maknane gampang. Ini maknane ngapuranan. Tapi aku cenderung yang maknane gampang itu. Mergo memaafkan itu masuk di dalam gampang. Kalau tidak gampangan, dia tidak suka maafkan. Ini gampang. Khudhil afwa wa'mur lan perintah sira bil urfi kelawan bagus wa'arid lan mengo mlengoso sira anil jahilin saking wong-wong sing bodho. Ini ada 3 dawuh 3. Satu, yang pertama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didhawuhi untuk gampangan. Nek ana wong sing duwe salah, ngono ae rasa mbok pikir dawa-dawa, ngapura rak wis. Niku.
khudil afwa. Ana wong iku sing nek disalahi terus ngamuk, nek dene kuwasa malah balese luweh-luweh, kono wong nyalai kowe terus kowe wani mbok bales. Nek kowe luweh gedhe timbangan dekne, males malah tumpa-tumpa. Kowe wampleng pisan, kowe ngampleng ping 4. Wah, menang kowe ae tok ngono. Ana sing ngamplenge pisan padha pisan. Ana sing keplak pisan ngamplenge ping 4. Wong sing ngamplenge ping 12 barang. Ana sing dikonokno iku alah, wong iki paling-paling gak ngerti fungsine tangan. Gak ngerti fungsine pipi kok dienggo kampleng-kamplengan. Timbangane ora ngerti ya wis tak ngapura. Itu ada sikap ini yang paling luhur ya ini. Khudil afwa. Wa'mur bil urfi. Di tempat lain biasanya istilahnya ma'ruf. Amar ma'ruf ini nganggo al-urf. Itu kan dari ain rafa itu ma'ruf itu juga. Al-urf itu juga. Jadi kita niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintahkan juga untuk khudil afwa wa'mur bil urfi. Perintah sing apik. Bedane mek khair apa? Ma'ruf itu sesuatu kebaikan yang diakui semua. Wong ngarani iku wis ma'ruf lah. Kabeh wong ngarani nek iku apik. Nyembah pangeran. Wis karuan agama aben wong ngarani apik. Ngormati wong tua, kabeh wong ngarani apik. Itu urf itu. Wa a'rid 'anil jahilin, yang ketiga Kanjeng Nabi dididik, diperintah Kanjeng Gusti Allah Ta'ala supaya mengu itu berpaling dari orang bodoh. Nah, kok coba gatekno gampangane wong jenenge wong bodoh ya ngono iku. Kok coba gatekno. Dia ngomong macam-macam iku rak mergo ndekne ra ngerti. Mergo bodoh. Jadi Kanjeng Nabi ku dibuli wis gak karu-karuan. Tapi ora tau diopeni, gak dikatekno. Kok didhawuhi Gusti Allah, wa arid anil jahilin. Wong dene ora ngerti. Lah kowe nek wong bodho mbok ladeni malah bingung wong-wong iku. Sing bodho kowe apa ndekne. Den jarno ae ngono. Kowe dilolokno apa-apa ya ben ngono jarno ae. Khairul jawab asukun. Kanggo wong-wong jahilin. Mengo dene ben lara kabeh. Fatahaqqa moko nyatakake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bihadzal khuluqi, kelawan iki pekerti yang dididikkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran ini, baik fi aqwalihi, yang dalam pengendikan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, maupun wa af'alihi, lan tindakan-tindakane, perbuatan-perbuatane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wada'a, lan ngajak sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ilaihi marang hadzal khuluq. Kanjeng Nabi itu sudah menjadi adat kebiasaan Kanjeng Nabi, kalau mengajak baik itu dilakukan dulu oleh Kanjeng Nabi. Jadi apa yang dididikkan oleh Allah Ta'ala itu beliau lakukan sendiri, baru da'a ilaihi, baru ngajak orang. Ini Kanjeng Nabi sudah melakukan akhdul af, amrul bil urfi, i'rad anil jahilin, baru ngajak umatnya supaya begitu. Kamu itu ngambillah al-afwa, perintah yang baik, abaikan orang-orang jahil. Ya, bada ilahi,
wa hassa alaihi biqaulihi lan nganjurake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi ing atase hadzal khuluq fi aqwali biqaulihi kelawan dawe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wala yakhfa muamalatuhu li ahli Makkah wallahu a'lam.